kolaborasi dengan kolaborasi gamelan ya. Inem rolu lulu. Tak tonton nih. Iki nek anu Tengok-tengok ndelok dagelan Apa lha kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem lulu ro pinem mo pinem lulu pat mo. Dengan plak. Wena. Engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem lulu. Spesial lho iki. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Sikat. Abang. Iki nabo. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak. Dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene tanganmu abuh kowe engko. Plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, neno deng tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek. Sing sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. Kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki aduh gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih, Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini. Ya. Siap. Nah, joget ono tuh.
luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Kluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran.